Oke, panas ya, pol. Mikir-mikirnya panas ya ini. Kayaknya semilir plus mau ya. Oh, dari di UPI aja ini. Dingin apa tidak? Masuk sih. Berakhir minggu. Kayak dingin ya. Minggu berakhir, ya di. Ini dibeli kulo. Aku lur ini jangkrik. Ada yang sekitaran. Ngomong gelek ceperan ya, Bos. Petuk saya apa? Eh, petuk saya. Heh. Ya, sudah pangan pisan tuh saya gitu. Heh, ngawur eh. Mikir bol-bolan. Panti itu yang saya. Murah. Orang mungkin hutan, kalau hutan. Pantu soalnya kau ini. Pantu soalnya kau. Ha! Mute ni. Ha! PKP mau pantu soalnya. Kopi ni. Jadi kau. Semua kalian tak. Bu. Tak. Intinya nak semua kau datang lagi. Kita semua guys. Kan kita kaya ini. Ini ngomacet nama sana lu. Hmm? Yang nukok nih, warna nih. Nanti kayak masang tuh selera ngecat. Apa? Waras. Waras telin, woi sudah sehat. Kak panas seneng ya? Pol. Panas sih tempuh oke. Ini lo kering nih lo, kering nih lo. Limbo ya. Limbo teli pol. Wes lo. Tare sonte apiye ngono to. Lha iya. Wis kok tenan iki ngono tak kok. Jadi sayang dhek kok nyoteng ngene Pak Yet no. Kopi. Mbak bengok iki. Kopi. Ora ora ngene kene. Heh? Ora ora. Kene wis berpeki kuping ket mau kok. Ini enak asli. Enak yang bebas cang. Eskut, eskut. Pas mana tu? Neng kopen. Tepu. Ini anu, ni apa? Tepu kerja neng kadang kita jadi neng kopen ya. Mas mula tarinan es es kopi yang. Meleknya turunnya masuk mana? Permalam. Eh? Tapi tiga nangan loh. Mungkin dia lagi ngurus nama berita kan? Bawang melek. Telat. Maksudnya tak kayak ini. Enggak sih. Mari mari semua kita ranain gula-gula teng. Kene akhir mbune. Ayo ranain. Sopere pintu iki. Iso. Yo lah wae bar tanggal 27 kok. Niki wis tanggal 27. Ganti operasine kok. Pasti. Iya.
Lek, lek, potong muda nom lek. Lek, lek, lek. Ya iya. Itu tuwek dhewe lek. Jelon kelen nek nyelok lek Pak D dhewe. Liyane jangkar kabeh lho. Golek sumber jadi bajiran. Sumbernya ta. Kilo-kilo. Loro lek ngono lek. Loro. Gak gelem siji. Yo, sepre. Cita kaya bubur yo. KS win. Wah. Bakal opo iki? Ketok pasaran iki. Pasaran. Kok gak muni anu pasaran iki ora ada. Bisa kaya tadi. Entam kot. Cintam iki. Terus bisa nanyar kita, tuku nanyar. Arep tuku. Pek kecat lho iki pengen. Sing mbok dudu iki gung kapek tuku lho. Kamu kan. Anakmu gak ojak. Gak. Kok ngopo ngajak? Heeh. Gak syuting. Kok njaluk jajan. Bapake ra iso ndak ya. Enake banyu, Pak. Wedange lali. Tak kare kuku. Tak kowe. Opo dhewe rong panen? Gak paham. Wis dadi pekak udan iki ya. Ya, sing iso kowe kok ora ya. Tak kira paket e. Apa? Kumbarung. Gorengane. Padi gak tau tukoknya gorengan WTS. Nah, tempe bos meteng lho, Pak. Makane meteng di. Dulu. Sing meteng iki pandi ya? Diujali sadal arep padi meteng. Kan sawahe cedak lere padi tapi. Ya kan istri kan juga ngusung padi. Mana sapa? Bayu, jalan ini konon terus duyan, bocah sih sepiye nih? Sepiye di wong ini. Eh kontrak omah? Ngono sapa? Pari peko. Pari peko ya ta? Ket kontrak. Nek kategori karo sing jenenge kuwe. Ora usah bayari. Jaran ngono wae kontrak omah. Ya sik pelarian gitu di. Pelarian jare sih. Terus pas regenah lho, iki wong wong Solo terus rene iki. Oh, Solo. Solo. Boro boro po. Iya kakulan. Boro po ya. Ah, boro babung. Bakulan marican karo paman bengol tok iki. Mbak anu gamin, wis kuwi dik. Mbah Sarkawi. Sarkawi mendino ning kono. Sarkawi. Tegang nek Sarkawi ya. Wi adine Suyani apa Kang Suyani to? Kang ngene. Wi anu. Nomor loro to wi. Sar kawin nomor loro. Yo. Ini karo Karni to, Di. Wah, kaya to, Lek. Ayo. Karni. Karni ya adike. Adik Sarkawi. Adik Sarkawi sih. Wah, Basman. Ya kaya sing bojone stres barang kae. Ya Suyani. Suyani nomor loro. Run untet wi. Undet wi ya. Untet yo. Ah ono. Pak dilaksan. Dia pengin magrib nggo to karo. So. Tata jane dewe. Iku yo opo ya ngono aku ngalor iki. Lah aku mulih kae pedhok nek kidul ngono to. Nyekat bis. Iku cepet ayo, Dek. Nek kadilok iki arep buru dilok. Lah yo, nggo pinggir. Kopi. Payu kopi ni. Eh, di anu ketemu kan? Kopi. Di ketemu kan? Anu, kira rasa. Iya. Lepas cote.
Terbayaran lah ngono iki. Mbak sang sembet tok nang ndut ya teh. Terbayaran tok nang ndut. Heh. Ning iki ngene anu mie ayam bambu ya. Kok tok no enak nang dikarepe ngono ya teh. Nang dikarepe pengen rono ngono. Dek kan dadi beda tak petik ngono. Nang sebelah ini kita ditanda apa ini pokoknya ini orang sudah kerja sini ini libur ya upload ngomongin kayak nek gak nek upload tak golek kabeh to ini bosnya gak upload ini sih tak gue juga upload jadi ngobrol to yang kasih kalau nanti komen mas deh itu ini gak mau upload to gak nek aku mau nyoteng jayang tak nih aku berkutak nih kene kene tapi dilutok to ya Mas. Dilutok to ya. Iya toh aku rene ngingkok to wis. Terus nggonku ketek. Terus nggonku beluk kitok ketek. Heh, terus aku mulai aku. Ngopi Mbak, ngopi ya. Ngopi ya. Bagian berapa iki? Ayo cepet. Oke, enggak bagian tak jaluk neh kok. Iki cek. Iya. Rasane piye? Nikmat. Kopi yo nikmat to. Lah iya. Lah rokok e. Oleh, Bro. Kopi ini nikmat atau mantap? Mantap. Mantap. Lintikanmu mantap, Bas. Nah, kopi ini mantap, Bas. Ora nikmat. Ganti warung kopi lagi lo. Eh, semoga deh, Lek. Kak kopi ini rasa nikmat. Teh gorengannya tekan nih. Data Yubi sih, kalau segi warna sekuih barang kok. Rondo Royal. Rondo Royal. Ini jam 12 sore kayak padu. Neo. Rondo, Dut. Nambahin mulai Torono. Iya. Panas lu. Panas-panas. Panas-panas kok ngetut Neo. Jong. Tunggu panas panas. Lu panas mingke ben dilap. Panas-panas. Panas-panas bongo-bongo. Iya. Iki para blenya iki panasnya wis-wis. Jane Rondo Royal iki iki lho. Sejarahe. Lah wis sampe wis mateng lho titik bebelne. Iki royalen lho. Rondone iki lho Mas Joko. Sing ndek tapi ning basa. Lah tapi basa lho. Iki tapi basa ndi? Tapi basa. Ya terus dibundel nang ndek nang. Kok gak dijane Rondo piye lho. Sejarahe lho. Ya iya. Sing goreng biyen iki Rondo. Iki jenenge ote-ote. Lah iki sing goreng yoyo nang ndi? Hah? Sing nyetakne iki lho. Oh. Nah, ote-ote iki apa wae sih? Ote-ote sampe nang kuwi kok, sampean. Tapi sik katokan, Mbak. Lah iya. Sing gak ote-ote, Mbak. Undri-undri. Undri-undri wong kene ya. Nang godhong opo? Podho ae. Dude. Oke, oke gak katokan, Bas. Kita mau digodok terus matang terus di daging. Dibar gosok pisan. Digosokne. Digosokne terus goreng neh. Goreng neh pangan. Kira pitulon tong kae. Lah nek darang reblok rede kene ya arek ya panggal lontong. Ngene iki lak tepo. Jarang dia kan akan tepo pecel. Lera tiara ni kayak lontong balap ya biasa. Jadi ni lo. Nah, aku itu beda ni langgung dewe. Beda lontong atau tepo ki. Beda apa? Tepo pecel. Nah lontong kecap. Satu deh. Duh, kayak pada tepo kecap ya? Iya, tapi di kecap ini lontong arah ni. Oh. Lontong kecap. Nah tepo ki pecel. Ya lontong balap ini yang ambil permangan terus uangnya melayu balapan terus uangnya melayu balapan terus uangnya melayu balapan terus uangnya melayu balapan lontong balapan ngekot tuh gini doa gue balap ini bidonnya bang togi ganteng ini ke situ cici daerah nah kalau togi lah ngendi ganteng iya tapi tidak habis balap gantengnya sama ini loh betul wis dewe-dewe ya. Dene cambah. Masuk ya ganteng kan ya. Heeh. Gak ade cambah e. Gak cambah ki paling sing anu kacang ijo.
Padahal itu wong angarani panas kok. Padang ngono, Padang. Enengaran trek. Kabeh. Trek. Truk petrek. Truk. Trek. Opo iki? Truk iya kan iki. Truk iki sing tepulan gurukan iki lho, wis truk ngene. Trek wis. Kudune lemah. Hmm. Kuwi jenenge truk. Ya ya kata. Gak roga. Kok lere nuruk. Ku nuruk, ro. Tulisane padha iki. Utamakan lambung ya. Sing penting ngopi karo jajan. Nanti oleh borongan nih. Minggu-minggu cek golek ceperan. Lode. Lakukan dari kita.